wong edian puluh wis diwur-wur kok didamu mubal-mubal masalahnya udah neng kono udah gak keliru aku ratangi ya pokoknya mati rasa ya bapak ya tadi wis ketuan ki wis kulitnya wis mati dijebol wis ora krasa wis meneng. Pak, ayo adus tangi turu adus ya. Ayo adus. Arep ndi? Ndoro arep Darma Wisata. Melu. Adus. Adus yo. Ayo. Truk rasah truk. Truk. Aneh-aneh lho. Kok nggon kono rasah kon nyabuni lho, Truk. Ndak marahi konangan. Truk. Sing jeneng piyai sepuh ki nek wis sepuh dadi tanggung